Yuk, spesial buat yang di belakang panggung. Asik. Jelas toh. Yuk, yuk, yuk. Ayo yang punya lagu. Dan krimis ara uwes kanyu kang tumetes sati seksi nggonku nangis Matur nuwun lewat dadi tombo kangen iki nandhang uyung rina wengi ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora tresno wayang wengi bukan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu tresnamu bisa ilang Tombo kangen iki manjang
Kembang rawe to dados. Monggo Pak E. Ayo. Sayangku. Pasukan bola cokek monggo. Spesial Pak Deku Kumis. Sesak mlebu sedang Caritane mongso nang tunggal sabale. Wiwitane nunggu cicek saben dinane. Saya suwe saben cicek nyekel lambene. Banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane Monggo Pak E. Tane wong seneng kancane dhewe Ayo yo. wiwitane lungguh jejer Bola cokek monggo. Ayo. Mas Reza. saya suwe saya caket demok pipine banjur Mas Gilang. ngomong aku tresno kowe Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang ketubuh agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape para Matur sembah nuwun Mas. Kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik Pasukan bola cokek. Yo. Mas Bokel. Bokil sedih Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane nunggu jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel mangan. banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. caritane Ane wong seneng tunggal sabale. Kok bereske gubuk asmara Mas. Wiwitane nunggu jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel mangane. banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang ati agawe larane ati. Kembang ketubuh agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mas Bokel. mula wong tresno ora kena go sembrono Hubung asmara ora becik tumrape para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik gubuk asmara. Ayo. oh adek
sedih. Sesam lebu teles, sesam lebu pas, sesam lebu enak. Sio-sio ngono lho Mas. Ngene iki kowe sing nampak dangkleng dangglondang kleng Mbah. Aku ngemis Mbah. Kowe sing nampani Mbah. Dangkleng dangglondang kleng Mbah. Untukmu gede-gede nih. Sikilmu meletek. Bene Mbah. Anyel aku. Kurang rampung lho kowe gak ngrasake ya nih. Ora. Aku iki kancane disawer gak disawer nrimo. Ya sing penting kan iki padha ditumrata ngono lho. Ora lho rokokku malah hilang. Ya gak apa-apa amal jariah ngono lho Mas. Wis ra tau saweran rokok jatah malah hilang. Lebokno Mas. Lebone mbahmu diskowi. Tapi iki jatahe. Sing apa duit seliramu? Mau 50 wis kok ya. 50 mbahmu mbok jaluk malah rokok hilang. Balake ramu wis tuwek barang. Mas Mus laporan rokokku hilang rokok jatah malah. Lebokne Mbah. Ayo kita Mbah. Dangkleng dangglondang kleng Mbah. Oh. Asik kok. Catatan sajroning ati. Ora luntur. Saya merati. Aku kowe dadi karo mergo leren ning kubu kasmara. Alhamdulillah ya Mbah ya. Ayo. Yo. Jelas nada. Ayo bolos oka.
iki lho. Ora ganjel. Wong ganjel ora. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bisa layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu. Jelas dawa iki ya. Angger wis bolo cokek kumpul ngene wis gayeng tenane. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bisa layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu. Matur suwun Mbak Bokel, monggo. Jelas nada. Bola cokek, monggo merapat malih. Yo yo yo.
kudu sing ati-ati anak bojo ngomanteni kon gunungku ngenteni sapa iki anake sapa aku yen disawang sangga aku emoh aku yo nyapa ra kelingan jamane semono Mangga Mas Komar. Bayar mo. Yo yo. Yo, kelas nada toh. Ragen bergoyang bersama dengan kelas nada Campur Sari. Zaman berjuang terkelingan anak lanang gak openi ning saiki ono ganti asik matur sebaluun pada kono neng gunung tak cadongi matur sebaluun matur sego jagung iya. Nah, kae bener kayak bote. Sing salah cangkemku berarti. Lah iya to. Nek kleru diapakno dangkling. Dangklung nih. MC ne kleru dikoplok dase nih. Ancamane pae lho. MC ne koplok dase. Nane no. Lho sampeyan iki lho. Sakar bisa Mister Grandong, Mas Demang, Mas Risa Widodo, mau dihitungannya Indonesia monggo. maju Mas Sesak mlebu
penting masuk deh Pak Ajari wis mangan ya turutan sing tinggal janji ing saiki apa lali neng gunung kacadongi sego jagung yen mondong tak silih capek gunung iki tek rombongane Sragen malah mulih kabeh iki piye Mas Leo jagong kok ya. Sing penting kan kelanganane butuhmu ya pun diaturke nggih Bu. Capek gunung pun diaturke nggih mugi-mugi saged lejar ing penggalih dados jampi saya. iki mau larase 96 ya Mas 9 barang ta Dadi blok dadi slendro. Ini dadi apa? Sakar bisa Monggo Mas Agus. Miring-miring Mas. Mas Yanto. Karanganyar Jati Puro Mas Reza. Mae cerak orang ngampirke. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Nyeten beling ulon. Apa setiane kelakon Mas? Ijing miring Mas, ijing miring. Timbang sigarane. Ayo bangun negarane. Kaya ngene rasane nongko. Kaya nglumati bubur ramon. Kaya ngene rasane wong tresno Mas. Dina wengi katone moto. Ayo Dik, ijing miring alah ayo Dik. Ijing miring. Ijing miring kampil bolong sisa bajing Gatut Kaca lak pringgondani Lurah Petruk irunge dawa yen semoyo aja mlenjani yen kepethuk ning ati gelo Pak Kumis Mas Dodo Ayo Mas, kijing miring, kijing miring Mas. Kampil bolong sisa bajing, kaya ngene rasane nongko kaya lemak di bubur rawon. Kaya ngene rasane wong tresno Mas. Rina wengi katone moto Mas. Ijing miring. Ayo Ayo ditulis Mas, ijing miring. Truk tebu Mas, yen ra dijing ra iso mlebu. Ayo Dik Ayo Mas. ijing miring alah ayo Dik ijing miring ijing miring tampil bolong sisa bajing etan kali kulon ya kali tengah beneran no kuwote pagem mati tutik gemati
ditimbang abot tuting wae. Ayo Mas kicing mireng, ayo Mas kicing mireng, jarek lurek suwek pinggire Mas, aja dilirik ana sing duwe. Jelas nada campur sari wong Indonesia. Jadi sejati lakon ninggal ke seliramu Mas Grandong raorane yen bakal kelakon pepisahan karo aku tutik bukel mati. Pripun Mas Bokel? Ambumu wangi men. Sing endi? Mik mak. Ayo lebokke. Tuti mambune kaya permen-permen ngono. Mik. Ya ampun monggo. Bokke. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Jelas nada iki yo. Ayo Bang Anjing. Sampai bawah, sampai dasar. Ayo yo. Yo yo. Lebu sedeng weteng. Nadyan aku bocah gunung paman dunung wala putih ora susah kate nganggo bingung yen paten tresno aku Panceni sing lakon
ati nongko tinapena mring rumeta ala yo mas yo mas yo mas Yo bablas ki apa iki bola joket? Telingsingan. Telingsingan. Heeh, kuwi klangenane adikku lanang Oke, Referen siap. Jombang Ciputat. Kowe angger kentan yo ben pokoke sak jose pokoke Mas Grandong nggih. Ya, ini entek saya ya Bang Bogel. Heeh. Apa kowe ra kelingan? Ono latar padha lelungguhan kegojegan karo aku. Ayo Mas. Monggo Mas Wakit. Yo. Medine coba Indonesia. Bogel sedih. Ayo Mas Wakit. Yo. Ati parani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis tekan kono batuti warna-warna pada wani terima turun ketemu dewe duka-duka pamuse terima urung semene wae Mbak Kancil pamit Bali aku Bareng sampun panggilan nyatan ning jolo atine ati wektu para pisah Lah pikir tabrak nyatane cara padha tresnane Bola Coke Indonesia sukses Mas Jose Mas Ri Mitra foto di jantung Mas Ri Mas Bimo Mitri audio Marcel Wati Hongkong Jelas nada cok. Ukitan kantun kagem Mas Narno trio gendengnya si Kampek. Sesama kusen teles sesama kusen dengan Ati parani ngoyo-ngoyo ajarine kok wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo ajarine kok
sujono yo Mas warna pandawane nadyan turung ketemu dhewe gendong ngomone kasur duka-duka pamuse ketrimo urung samene wae Batuti oper ayo Mas Paket lah ayo toh lah kurang saiki lho ayo ndang bareng semen Bola cokek sukses sak jose.